Lagi di channel Soto Dik. Pak Dik. Akar takok. Masalah Dik iki sore. Apa? Makan bakso. Pak Dik. Makan bakso. Makan bakso. Yo. Enggak wiyas. Piye? Yo. Ah, tak syuting ngono Pak Haji. Piye, Pak? Haji kan. Enggak wiyas. Uban gembos di kumpul kena ceng ngorong ngono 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 ceritanya biar dia ngomong terus terang eh? Tak didek awalnya iya lo awalnya ane bi ane lo gila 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 duit lo mas mas aku tak jawab apa ya mes gila sekejap iya Nih, jadi kronologi gue cerita non. Dengi kan, dijak Uce, ayo nganom ganti oli, ayo. Mas Iwan ngejak bisa, ayo Uce, aku melu. Lu tak traktir, oh, Tony, oh, ada rindang, kedunia ada stok Uce ya, kan Uce. Ini lo, gue lagi dua kali satu, dua banding satu kilo gue kalah. Aku asli gak ngomong pipi terus cacah minggu, berarti lu bakso oke. Sing bayari sapa ae? Aku to lha batin ku bak mesen iki bakso sing biasa 7000. Cok malah mesen sing 15000 bakso tulang rusuk apa kok. Yo kuwi lho wadhi iki anu bungkus. Bakso dibayar iki mesen. Aku yo gak jero lho. Sama bakso. Bungkus no. Jan sing bungkus bungkusne aku. Bungkusne to. Yo kuwi lho. Gak. Aku ora dibungkus gak apa-apa sing penting iki lho. Kronologi. Eh, bungkusne kuwi. Ngono sing bak wis. Terus takem kok. Kronologi dari awal iki sing ngejak rono sapa? Orang yang niatan tuh bakso. Nah, dhek enek karo enek misi. Ora. Lukone wong, lukone sesuatu wong. Disebut to ya ya. Heeh. Off cam. Ye. Lukone sesuatu. Ambek timbangane ngenteni ayo kuwi terus terang ya. Terus terang aku jujur. Dana iki dhek iki sing kaya Pak Haji. Ayo to. Mal cukup ne. Malik-malik ne. Iki kaya 100 karo Pak Haji. Ya cukup. Bungkusan e mbok jane kene iki mbok karo to. Dhek iki sama-sama Pak Sadirin Solo ya. Terima kasih Pak Sadirin Solo. Enggak, Pak. Kowe demo entuk 100. Kowe jare duite sing kaya jarpong kuwi apa kamu beli tepong? Iya, udah duwe piye to? Kok dikira ro. Ora ro kene. Jarpong iki ro. Karo ke pasar iki kompong mbek aku. Ditrawong aku ngono iki kan aku kok kene aku. Aku kaya duwe jarpong kene mbak bakso lho sing bener sing iki. Jare sing bayar iki iki kok kene-kene kok kene-kene. Lah iya karep ati dhewe. Sing bener sing ndi? Sing salah sapa saiki? Salah iki lho, cecek iki lho, Iwan lho. Salah wong lanang. Oh, salah wong lanang. Kuwe dikeno aku. Nah, antem ono iki. Kuwe yo ngono karo bocah dikai kok dikene karo bocah mbok tampani. Oh, aku cuma dipikir kancane no, ngono tok lho. Lah iya aku dicampur cerewet cangkemmu regane. Wis ngene Mas. Lah kan aku gendano ning gro to Mas, iki padha nyalane aku to, jenenge sing anu aku. Sing iki to, Wil. Soale wis tak uce. Kita cacah iki nek gowo Pak Sotik mangan kita iki bebas. Wis karuane nek anu Mas Ece kemudian makan gak sama lu taruh aja ngono ya taruh lipan-lipan lah nih dulu ya kok ya apa sih, kena ya ini makan-makan gak melo gak melo tapi ya aku cuma aku betul iya satu jalan yang malam dia betul makan di burung oh enak kok sampai sakingnya nih iya ini putus ada lagi, ojo Taipak, Taicek, cerewet, kok dinti Gak telah Jauh, salah sopo mas kono ya? Salah sopo Iki loh aslinya, tapi kan ngelimparno Iki Iki kan ngelimparno Pak Dik Kok lunyu loh Caki Kita emang Rindang, Rian, Uce ini karena sampe kita kan Koyok ini masalah Oh, ora, eh lah Ora Gak sih bener sih, Cito Kok ngelakit tekokan ini loh Rian ke Rindang ngode Gak pernah aja, Di
aku lu masuk kidul. Oh, alah lah lah. Oh, pinter ki tapir iki. Wong tapir iki pinter, Bang. Tapir iki. Nggih. Wah, BKB nak nyalah nirene. Heeh. Asline tani kesek ketemu. Yo akhire ya iki. Ulek kowe kok entuk. Tumbak apa? Susuk apa? Wes ki sing paling bener hitung-hitungan. Alah ra iso. Tak hitung iki. Kok. Wong sing ngejak. Wong papat ya. Kan gak melo. Sopo nde ini sing salah. Ya. Ya, Dik. Wes ngono iki. Kok ucek gak jotos. Dek iki ngene. Aku ridang ucek karo mul. Ayo ngono Pak Sodik. Aku rasa. Sodik gak tegas engko. Anyep engko ngono. Ucek-ucek tak. Lho, kok kamu iki kabeh? Aku ra salah. Ojo nyalane aku ae kok kene iki korban. Dek iki wis tak blok. Dek iki tak blok Pak Sodik mesen apa ora nyampur ora ta, Mbok? Wong, lha kaya ngeplok nek kecelok jam 5 luwe, Wong. Maksudnya bukan ora ya. Ora kok. Iya to. Badhek lah ngeplok. Lho, alek saiki wong ya biasa cacah ngene iki ya. Sing ngeplok sing bayari. Betul bener to, Di? Ya to, Di? Wes saiki ngono. Padha karo wong. Lah urung sing cawi sik, lha padha kuwi to. Biasa sik mes di putusan dengan kowe iki. Kandene sing kok Jawa dino wae. Gak bar yo ning grup tenan ning kelengkelan. Ning kuwi di cekip Adi terus nego. Sing paling kasih ditunya wetenge saiki lho. Heh. Sapa bae sing kok tonyo sik. Aku sok sing sing nyalane sing nom nyalane sing gendang. Eh, ayo Rian sing dijejeg iki. Wis sodik. Kowe iki ngono. Eh, ya lo dikeimo tapi ya. Kowe iki ngono, Dik. Kowe meneng ngene ya to. Ping ngene ya. Kon gak ora teropong. Pinter teropong. Ngene ngene langsung jotos dedik mangis kok. Eh, kon gak teropong pinter ya. Masa iso teropong. Iya. Gene iki. Piye? Tidak kusono. Engko rereng tae. Rabar. Iki ki Pak Dik wis to weruh dhewe to, cucuk. Ngono ki, cucuk apa? Ban betet iki. Ngene lho, ngene wis. Pendet brodol. Ngene ngono. Aku iki terus dadi sing tuwek. Iya. Kalau lu gini gendak. Aku budal koma. Itu tuwek. Itu tuwek. Tuwek. Maksudnya iki sing balik dhewe. Eh, ngawur. Bojo DM aku. Ora usah jawab sik. Fotoku blas mbok sepi lho. Fotoku sumur. Ning ngene sapa? Aku sik DM aku dikirim ngene bengi. Kuwi nek vloge sapa ta? Ora enak kok. Oh, berarti kira tau delok vloge dhewe di. Oh, yo di yo. Wes ro. Kancamu dhewe. Ngono bocah ki mbakno. Ora bener DM. Syukurane cepak jame bunder ae. Masa? Lah ning kene sapa? Oh, berarti cari gak delok. Gini ya, tetan. Aku komah. Yo. Cuk ning gone. Barno sih. Yo. Tak cai ngopi sak loro wi. Iki WA Ayu ngono ta. Ayu terus tak numpak tak parani, parani pan sik akhir kudu ngono. Dari wan kidul bubuk rono kene. Aku iki sedik enak lho. Ya biasa ya lho kilo. Oh, kilo aku ora bisuk ya. Mas, mas, opo? Ah, lagi apa? Wong nek kamar mandi teko tenanan, iya nek kamar mandi foto iki difoto klosete terus aku. Ya kan foto salah ya. Yo, dan itu klosete difoto lho. Ya wis lho pastine ujungane iki lho pasti. Wis ngejak yo iki. Mbok piye-piye no yo iki. Ya to. Lempar-lempar iki pokoke mau kalah. Ngomong dino iki ya pasti aku salah lho. Ora aku sing gede Pak Hadi kok. Tapi kan jadi cek jar pom lu pulak tadi bro. Mas ini wis kula ongkel lo. Kok Eh. Yo ongkel lo, wis. Susono ki. Eh, yo kuwi-kuwi wis to. Wae gak kena aku dhek. Yo. Aku ngeliwat rene iki nang anak Iwan ana syuting mesti awak Iwan Mentoro. Ya ora to. Ya to, ya to, Ce, ya to. Ono ae tak sesuk tak tempur malah kowe. Terus aku Pak Sadi karo Tulun Nabi koyo ning masalah apa ngono. Kaya iki makane. Kowe yo ngono gek padha ae. Ya dijamakan mah to lho. Iki mau dijamakan lho. Sing nekoni sapa? Lah wing mong, ngono lho, Bang.
Wes bar wae berarti kilo ya. Wes gak salah lo ya. Kok wes bar ya. Mumet. Aja mugo mumet. Wes.